Ambil satu. Nggih. Buat Kenang-kenangan, Bu. Nggih. Assalamualaikum. Teman-teman, kita mengalami kendala pleseh ya. Melewati jembatan Brogat ini. Hati-hati, Mas. Jalannya aman. Licin dan becek ini teman-teman ya. Yang paling menarik itu bungkus teman-teman. Kok enggak pink ya? Oh yang pink itu bajunya. Tengah hutan seperti ini Mbak. Maka di sini gimana? Jadi maghrib itu masih menerima tamu. Oh enggak. Ya di tengah hutan seperti ini bisa jadi ini ya untuk tempat-tempat mengkolokan seperti ini ya, sembunyi di dekat warung yang ada di sini ya. Iki jam pinten nak mriki Mbak? 6 sonten. Wah, ini dagingnya pasti lembut. Ya. Menawar ini pegangin dulu. Amin. Kita lanjutkan lagi tol lewat sini ya teman-teman ya. Wan mantap. Matur suwun sangat Pak Gua. Salim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hehe, selamat siang, jumpa lagi dengan channel kesayangan kita, Jejak Bang Arif ya. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusan dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Teman-teman semuanya, pada kali ini saya sedang belusuan lagi penelusuran ke desa-desa terpencil yang pedalaman, dan ini berada di perbatasan antara Grobogan dengan Boyolali ya teman-teman ya. Seperti ini situasi kondisi di jalan ini. Di sini dilintasi oleh sebuah sungai yang membentang luas dengan jembatan yang sangat bagus sekali ya. Menurut informasi ini sedang dibangun sekitar beberapa tahun yang lalu. Kita akan memasuki ke desa Sambeng ya teman-teman ya. Selamat datang desa Sambeng. Langsung kita cus gaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kesayangan kita, Jejak Bang Arif. Hai hai hai, apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya, dimudahkan segala usaha dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Teman-teman semuanya, mari kita belusuan lagi penelusuran ke desa-desa terpencil dan pedalaman yang ada di wilayah Boyolali. Nah, seperti inilah saya berada di desa Sambeng ya teman-teman ya. Nah, di mana desa ini berada di desa Juwangi ya teman-teman. Mari kita langsung ketemu ke salah satu warga. Bagaimana aktivitas warga yang ada di sini? Baik, sugeng Mbak. Bapak. Alhamdulillah.
Insyaallah kalau semerep griya mriki kok luar biasa ya teman-teman ya. Di sana juga banyak sekali ya rumah-rumah yang masih sangat tradisional dan sederhana sekali ya teman-teman ya. Mari kita langsung menuju ke salah satu warga lagi yang ada di sebelah. Nah, ini rumah yang sangat jadul ya, rumah zaman dulu teman-teman. Coba kita lihat bapaknya sedang membuka rumahnya ya teman-teman ya. Di sini ada kentongan juga ya, kentong titir yang digunakan oleh warga dulu untuk mengkode-kode panggilan tertentu ya. Wah, jos sekali nih. Kula nuwun kan enten jaman wonten karung goni ya Mas. Dadi diplangkring ngoten diparingi gendeng mriki ngoten. Kok nggih kiyat nggih, Bang nggih? Kiyat. Pun memang gaweane nggih ngoten. Dadi ngoten nggih. Lah wong sak delan niku tiyang setunggal betut kudane niku sekawan kok. Keng mriko, keng Karang Gedhe mriko Mas. Wau betane niki. Oh, Karang Gedhe, Pak. Saking Karang Gedhe. Karang Gedhe. Karang Gedhe mriko. Anu Karang Gedhe pundi Boyolali kan? Nggih. Nggih. Pakai kuda padahal niki nak omah sementen niki berapa ribu genteng, Mbah? Niki 4.000. 4.000 nak satu. Lah niki kan nempel anu Mas kawan no. Nggih. Tunggal kalih 3 Sekawan iki. malah 6 Mas. 6 nggih, Kawan malah nggih. pripun? 6. 6. Lah nggih. 6 nggih. 3 ping kalih. Nggih. Nggih 6. Masyaallah. Berarti sak gawanan niku 100, Mbah. Apa nih? Nggih sak betanan jaran lho tunggale 100. Nggih. Nggih. Nanti 40 jaran. Sekawan jaran atau sekawan doso jaran? Mboten tekset tiyang setunggale niku mbetut jaran Jaran papa. kuda niku sekawan. Kawan. Berarti sekali Jadi dipetheti ngoten nggih manut gebentuk ngoten. 400 gendeng nggih berarti nggih. Terus nah, iki 4.000 berarti kan ping 10 40. Batang pulo. 10 kali jalan nggih. Niku ki gendenge. Sak niki ngangge mobil. Nggih. Mobil pun kathah. Nggih. Zaman wau niku dereng Jadi antar mobil nggih. Nggih. ya griya ngeten niku narang-narang wong duwe wau Mas. Itu mungkin mewah gitu ya. Oh niku terane nggih pun rada tuwa tenan iki ya. Tanpa 45. Ampun baik. Berapa jam? Oh berarti nganu nggih Bang nggih. Iki bangun ini penuh perjuangan nggih Bang nggih. Oh nggih. Zaman londo Mas. Londo nggih. Jenengan teh cilik menawi ya. Dereng lahir. Wah. Kalau lahirnya 83, Mbah. Salit kula ki. Ya kula kan gadah anak gangsal. Oh gangsal. Jalure 3, sedurunge kalih. Niki sing setunggal teng Kalimantan mriku, setunggal teng Sragen sing wedoke. Jalure Jakarta sedanten sing namine Widodo niku tumut Cina dadi Cina. Bos Cina. bos mriku. Dados bos teng mriku. Wah. Tumpakane montor mebur. Mantep bos. Pak Sing pesawat anak niku, kula Bang, sing Widodo niku niku. rada kendel niku. Lincah Karyawane Cina niku. Wow. Tumpakane montor mebur teng luar mriku. Nomor pinten putrane nomor pinten niku Mas Widodo niku? Widodo niku nomor 3. Nomor 3. Nggih. Sing paling nganu niku Mas Sing Widodo bajenge niku. nggih teng Jakarta. Ragile nggih teng Jakarta. Nak kondur mriki beto Nggih. pesawat niku nggih. Pesawat. Mboten tegese niku Widodone niku nak mriki nggih mobil. Mobil Mas. nggih. Mobil niku Nggih. nggih. Dan nak teng pesawat niku kan Nyambut anune damele. kerja kalih Cina niku. Oh. Oh, pilot, Mbah. Sempat lagi. Wah, pilot yo ngene, Mbah. Nggih mantep kok Mas. Pilot toh, Mbah. Wah, luar biasa anaknya Mbah pilot ya, teman-teman ya. Keren. Luar
Waduh. Enggak nyangka ya Mbah ya. Lah niki tenang mawon, bae omahe elek ben sing penting anak-anak Nggih. ngeten Mbah. ngoten Nggih. kok anak kula kok. Nggih. Oh, griyane pun jos Mas. Teng pundi Pak niku Pak? Lah wong non Teng pundi Pak? teng Jakarta kampung Cengkareng. Oh, teng Cengkareng. Nggih. Berarti mun domisili mriku nggih Mbah nggih. Cengkareng enten, Pulau Gadung enten, Oh. teng Bekasi Utara enten wong 3. Tiga niku nggih Mbah nggih putrane sinten? Jalur Anak 3. sukses semuanya Mbak nggih. Wah, mantep Mas. Ya ora kok sombong Mbah Marpan. Nggih. Anak kula pun griyane pun apik-apik Nggih. kabeh. Nggih. Paring asma sinten, Mbah? Kula Nggih. Bapak Marpan. Pak Marpan. Nggih. Nggih. Asma Kenario Jopo nggih, Mbah nggih. Lah Mula anake mapan badenge kabeh. kula Kerman, nomor 3 niku Widodo, Nggih. sing nomor terakhir niku Joko namine. Nggih teng mriku Teng Jakarta. Jakarta. Sukses danten nggih Mbah nggih. Iya, nggih hitungane nggih pun lumayan. Mun mapan nggih. Anake Mbah Marpan Nggih. wong boten duwe teng mriku saged Sukses. Apa? do seger niku mantep. Tunggang Mbah Marpan, anake do mapan kabeh. Nggih. Lah jenenge kula niku Sumbut. Sumbut. Boten Bapak sia-sia. Marpan anake wis iso mapan kabeh. Alhamdulillah. Kali Jopo pengenan. Kinario apa Mas? Antun Asma Kenario Jopo. Asma Kinario Jopo. Luar biasa. Mula paringi asma Widodo kersane gesange niku Widodo Slamet, Mbah Ah, nggih. nggih. Mboten enten sing namine Slamet, Mbah. Mboten enten. Oh, mboten enten. Widodo mboten mawon. Nak setri paringi rahayu. Lah niku nggih malah madani Pak Jokowi niku. Betul nggih. Nggih. Walah, anakku malah madani Pak Jokowi kula ngoten. Boten nyangka nggih Mbah nggih. Nggih. Nyambut damel tim pesawat nggih. Nak Wakondo setahun pindah Mbah. Nggih, niki mengke gajeng wangsul, Wangsul kondo-kondo. Kula mengke bodho Wangsul ngoten. wangsul ngoten. Tilek bapake kalih Ya kretek pun enten nggih pun rada penak mengke. Nggih, mboten Bau kan dereng enten medale nak mriko terus Mas. bangi nggih. Saniki saged medal mriki. Niki lurahe kirang pinter. Kretek apik kok dalane mleputuk kok. Oh, alah. Niku lurahe Padas niku. Jos. Mboten entuk beji. Mboten entuk biji kok ngaten. Lho lah nggih. Di anu kalih Pak Bupati Kretek jos kok. Nggih. Dalane mleputuk. Muga-muga sok nggih Lah saged kula sae nggih nggih. ngoten. Mbah, nggih. Wah, Pak Lurah Padas iki apa ora tau ngetan lho. Lah nek ngetan kok mirsani dalan kok ngono kok ora diopeni lho ngoten. Nggih, leres Mbah. Lho, lah nggih kudune sumber tele Kreteke Mas. Nggih, ini Mbah, Kreteke mantep kok. nggih. Nggih. Dibangun karo Pak Bupati kok. Dalane kok Dalane reng gadeng. oh lagi. Niku jembatan derek Boyolali Mbah nggih. Mun didamelke nggih. Lho niki kan tapel batas niku Mas, ngawen niku, ngawen Batasan nggih. kalih Sambeng niki Ngawen. perbatasan. Antawis Mriki Boyolali, mriku Semarang Bukan. Grobogan. Niki Boyolali. Nggih, mriki kan Boyolali. Ini malah Pinggiran. Wah, kula nganu Mbah, betok-betok wong jam iku Mbah. Pergine ngeten-ngeten. Lah langke niku kula cerase niku Pak Lurahe Padas niku. Dadi mboten ngopani dalan, ngopani daleme piyambak. Daleme piyambak apik, dalane ora gadeg. Lho lah, nak miturut kretekan mboten sumbun niku. Nggih. Kreteke koyo ngono apik kok. Nggih. Ora seneng dibangun dalane. Wah, Mana- nggih kirang prayogi jane. Karena nggih pripun melih. Wong kono yo. Pak Lurah pikirane wis mrono-mrono. Nggih, kata sing diayahi ya, Mbah. Mungkin nggih ke depan saged didandani, Mbah nggih. Nggih, insyaallah. Lah niki mengke Pak Prabowo mengke Saged mirsani. untuk protian mesti dandani mengke. Nggih. Sae. Lah niki
Pak Bupati calone rawuh jeng Setu niku. Oh, nggih, Mbah. Lah mengke dalan sing mboten gadhek. Ya, Nggih, leres, Mbah. Lho lah nggih Pak Bupati rawuh dalane kan mboten gadhek. Jadi mengke wah sambeng kok dalane elek. Bangun. Mantep nggih, Mbah. Nggih, kudu bupati nggih. Kota nggih, walaupun di desa terpencil tapi nak suasananya kayak kota sekedo nggih. Pripun? Ini kan suasananya di pedesaan. Makanya dalane kesane sae ben koyo ning kota-kota ngoten niku nggih. Kan tumut kados kota. Jadi nak misalnya teng pasar ben gampil nggih. Kesane penak. Enak nggih. Jadi ning dalem kali Mbah Putri mawon iki. Iya. Yang Lah pripun wong putra teng mriko sing setrine teng Kalimantan setunggal. Teng Sragen setunggal setrine. Putrine nggih. Sok delek mriki mboten, Mbah. Yang bodho nggih wangsul sing teng Kalimantan mengke. Niku udah pesawat niku. Gangsal niku mengke saged wangsul sedanten. Kumpul sedanten teng griya nggih. Nggih. Wah, ya rame, Mbah. Ngene iki nggih. Lho lah niki kan pun mbah tuwa lah. Mengke nak nganti kecalan mbah tuwa ora malah payah. Wong Yuswa niku pinten-pinten taun pati kan mboten ngerti Mas. Pun Yuswa pinten, Lah Mbah? kula Nggih, nggih. tahun 45. Niki kula niku kawin niku tahun 60 gangsal. Untuk bojo kula. Kula kan asli Tawawelan etan Trawah Juwangi niku. Nggih. Lah mbah kula kan mboten kagungan putra. Oh, ngoten. Tenggene ibuke kula mrika nembung kalih pake kalih ibuke kalih pake kula. Aku kak ana anak mesti sitok nduk ngoten. Kan putrane pake kula mrika 6. Lah kula derek bae mriki kerasan. Wong tiyang 3 niku. Adik kula, kang kula. Kan galeri 3. Oh, melu 3. Terus anune niku lomba ngoten Mas. Sing kerasan sapa kuwi sing duwe ngoten. Jenengan Lho, nggih. lah niki lebar Mas. Nggih. 1 hektar niki. Tanah mbah kula niku Oh, 1 hektar Mas. Sultan nggih zaman riyen nggih. Nah, jaman kan men kaya raya. CEO. Lah mbah kula niku riyen kan CEO. babat pertama kali mbah niku jane uyar lemah niku. Nggih. Lah wong babat niki rampung alih mriko. Mbah kula kan sedo dadi tinggalane lemah nggih rada lumayan. Jenengan Ingin nggih. Dan niki 1 hektar sing kula nggene niki. Kasih di lahan seluas. Lah terus hektar. ninggal niki bae pun rada penak wong tinggali omah tinggali lemah. omah nggih. Bae sedo kula sing gadah Mas. Nggih. Wong kula sing nunggoni. Lah nggih gentose kan jenengan. Nggih. Nggih. Lah kula kan padha karo dipek anak. Lah nggih. Benda. Niki benda-bendane benda kuno sedaya Mbah nggih. Wah kuno sedanten. Kuno Mbah nggih. Lah niku nangka kabeh niku singgitane mbah niku. Lajeng nangka. Nggih nangka kabeh niku. Niku gebyoke niku. Singgetan niku. Nggih sing singgetane niku nangka. Nggih nggih. Dan niku enten lemari niku lemari kuno Mbah nggih. Nggih kuno kabeh niku. Lemari niku kuno Mas. Kuno nggih bifat niki. Biasa nggih. Mekaten Mbah, Nggih. matur suwun. Nggih nggih Wedale sami. nyuwun pangapunten pun ganggu wekdal. Daleme jenengan pundi Mas? Dalem saking Bringin. Oh, Bringin Salatiga. Nggih, leres Mbah. Saking Nggih, Bringin nggih, Salatiga. Nggih. Karete niku pun ditebang Mas. Nggih, niki sampun diprompang niki mulai aji di Waduh. enom nggih. Nggih. Mulai aji di enom nggih Mbah. Sering tindak mriko ta, Mbah? Kula kan pun nate langkung mriku tengene anak kula mriku. Oh sing mriko. Wah, lho kok ana kebon karo tombomen kula ngoten. Mudamu niku, Mbah. Kula medal Salatiga ngilen. Nggih. Nggih. Dal kota nggih. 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 Katen Mbah nggih. Nggih, nggih Laksanaken pamit. Derekaken Matur sugeng suwun kondur wedale. mawon. Jane sedal tak dolan malih nggih.
mboten napa-napa dolan malih sak sedaya. Wah monggo. Dungu-dunungu Dan nggih. kula titan. Oh masake sing ngene biyen kae kula ngoten. Sing riyen niku Mbah mriki. Mboten pangkling kula. Nggih. Nate Padahal mun dangu niku Ning Mbah. jenengan bahasa niki kan dereng mriki. Bahasa niki kan nembe niki. Kita Apal bae. hafal ya Nggih. jen ya. Saged kasih anu nggih. Kemutan. Celing ngoten nggih. Memorine sih daya ingatnya masih luar biasa Mbah jenengan Mbah. Waduh iki masih kae ngono. Nggih. Titan. Nikaten Mbah matur suwun wektale nyuwun pamit riyen. Masih lahir tahun pinten? Kula 83. Oh, 83. Lah bocah tesik bocah Oh, wingi lah sore. 83 ya malah ragile kula niku 81 ya katek 2 tahun nggih. malah karo Mas. Nggih. Ragile wis. Ragile kula men 81. Nggih, pun Ragil niku. Lah pun jenengan 45 tahun. Lah niku mah ngitung mawon. Ragile kok 81 lahir. Lah berarti Mbah iki sepuh tenan ya. Sepuh. Ragile wong. Sing kange ragil niku Tahun pinten Mbah? 69 lahir. Lah kula kan bola-bali nggih wong biyen ngoten Nggih. Lah seneng niku terus, resep. terus dadi ngoten mawon. Resepe napa niku Mbah? Swidak 5 dadi nganten, swidak 9 kagungan anak Nah, sing teng Jakarta niku. sing bajenge. Nggih sing bajeng. Dari papan. Dan ragile 81 lahir. Oh, berarti nggih jenengan nggih hampir 90-an, Mbah. Wah, kira-kira. Nggih. Nggih, hampir 90 nggih. Nggih. Mbah, kula tak badhe nterusaken lampah malih. Oh, nggih, monggo. Niki ilire jenengan niku. Oh, nggih. Wah, ilir kuno niki, Mbah. Jaman Nggih. biyen niku lah. Teman-teman ya, kita lanjut lagi. Mbah kula nek pamit nggih, Mbah Nggih, nggih. monggo, Sanes monggo. wekdal tak mampir Nggih, malih. cukup kundur mawon. Donga dinenga paringi sehat panjang yuswa. Nggih, insyaallah. Mbak, parang riyen Mbak. Nggih, nggih, monggo. Suwun wektale. Diparingi sehat bagas Nggih, nggih, insyaallah, Mas. Amin. Wijing mriki meleh. Mari teman-teman lanjut lagi ya teman-teman. Mungkin seperti itu dulu wawancara kita bersama dengan bayi yang ada di sini ya. Luar biasa, masih sangat seger, buger-buger. Anak cucunya sudah banyak tapi masih sangat bagus memorinya ya. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.